sinebut pahlawan putri. Putra Kanjeng Sira lahir. Doprang kumpo jono wis tak foto video lumayan no aku lebih kapan kae lho dadi kusumane sak durunge Medon tenang ae. Iya. Edang monara. Thank you.
Pakar nenek uwong iki. Nyanti kowe iki? Heh. Are nyanti. Sandamu kok kemukarene apa sik ning sor kono?